Kadangku kabeh padha semikir. Nggih. Sopo kowe wani ngalang kadak ana ing satengahing dalan? Aku Sariman. Sariman biasa niku. Sariman ya aku Lho Sariman, sampean niku Sariman. Ngaku-ngaku lho. Kowe aja ngaku gawar kim rokim. Kowe kok ngaku yen kowe iki Sariman. Tan mongko Sariman kuwi gundul, kowe duwe rambut. Kowe ora percaya? Buka. Adik, lho sewu. Jos. Yo, kowe percaya aku Senopati? Sopo jenengmu? Heru Sariman. Heru Sariman. Bareng rambutmu mbok buka kowe ketok gundul lagi aku percaya yen kowe iki Senopati Sariman. Sudiro. Sutresno. Kowe bali yo katimbang gembluduk siramu ning papan kene. Mergo kowe ngerti kekondanganku ana ing jagat donya. Kondangan apa? Kondang. Kang Mas, Apa? musuhe teng mriki. Action. Oh ngaten. Ayo. Utang duwe mesti. Kowe utang DR kok tuku naga mesti. Ana apa? Ora apa-apa. Lho. Ketoprak kok mundur ah. Takoki. Wis sajekure tau dadi bambangan. Wis mbok takoki karene piye? Musuh kok Tanjunganom. Aku Sutresno Senopati perang saka negari Tanjunganom. Heeh. Yen kowe Senopati saka Hargapura, teges kowe iki musuhku. Oh, gatel bosik. Kok boten dianggep iki menapa? Gatel kabeh. Wah, repot iki. Aku kadang kok keplaki. Lho sampean niku ditantang. Keparat kurang tepat. Sutresno, yen kowe kena tandake. Iki piye ta ijane iki? Letnan Heru Sariman. Oke. Yen kowe kena tandake bali yo. Heru Sariman, Apa? kowe gelem mundur apa ora? Aku ora gelem. Aku maju. Mundur. Mundur. Oh, kaya tukang parkir nek ngono. Lah aku arep maju, mundur maju. Kowe kena tak elingke apa? Ya terus apa kok sampeyan ndak suwe. Apa pes siramu gundul njur aku terus wedi karo kowe? Mani karo aku. Sing tak medeni apamu. Mergo aku mikir dibayar mogol. Aku ora wedi karo kowe. Yen kowe ora wedi adepono aku. Oke. Tanding ijen apa kroyokan? Ijen karepku kroyokan karepku ning nek jejere satriya kok kroyokan iki kurang macet. Ngono. Kowe ijen karo aku. Nantang gede-gede kowe. Cocok. Jandon ijen karo aku. Duduhke kasektenmu ing papan kene. Ribet ya ketoprak ribet ngono. Tok lho. Oke, ayo. Aja apa kowe? Yo, aku tak sing ngene. Aku bambang ora kajen blas ngene. Sampeyan niku ditantang wani ta ora? Wani apa ora? Wani ayo tanding karo aku.